Nok, Piye, Mak? setiap saat Rino panaraning wengi aja lali basahi lisanmu dengan solawat lan dzikir. Ngono ya, Mak. Heeh. Mugi-mugi antuka syafaate Jeneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, binerkahan dening dat kamurwing dat, binerkahan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya robbal alamin. Ora lali no, Piye, Mak? wektu bengi iki di live streaming ana ing YouTube Channel sapa, Mak? kaya adat saben pendak bengi ya kuwi channel Ki Endi Wahyu Nugroho. Ngono, Mak. Heeh. Mbok menawa ana sing urung subscribe di-subscribe, mbok menawa seneng ya di-like, di-komen. Ngono ya, Mak. Heeh. Mbok menawa ana warga agung ana ing Mendongan ana sing dadi perantauan ana ing sak njabaning rangkah iso uga nonton pawiyatan agung bengi iki wayangan adicara Merti Dusun Mendongan iki kanthi live streaming YouTube channel Ki Endi Wahyu Nugroho. Ngono, Nak. Iya, Mak. Oh. Aja lali, aja suwe-suwe, Mak. Awake dhewe mau sore wis dipekasi kelawan panitia. Pokoke diregengke limbukan. Awake dhewe disabiyantu lawan Mbak Eka uget-uget lawan Mas Gareng Jajak. Iki Mas Gareng Jajak sik. Munggah sik engko Mbak Eka. Ya kancaning ki sik gembira, angler-angleran. Ayo pinara, ora jengku-jengku, ora bisa kudu, Weting kalopo kakon awe-awe, prayogane ini sesok-esok kumandang nyambut gawe. Angger pendak rene kok mesti lali nyangking mic. Tak titeni iki. Lah eming arep joget lali karo mic mesti ngono kuwi. Biasane gasik kok ya ora gasik. Sing taun wingi wayangan awan jenengan melu saiki kok ora melu. Masalahe dikaceki 200. Pinanggih malih Mas Jajan. Injih, sehat to panjenengan Mas Jajan? Seger kewarasan, sehat tur waras. Matur sembah nuwun Mas Gareng, alhamdulillah. Ketoke kok napa gek wingi ya Mas ya awak dhewe rene ya. Estu kok Mas.